Ayo. TV gek wis muni. Pun dadak dituthuk ben muni. Nek dituthuk muni, "Yong." Ya. Saben bengi, monggo, ya. Saben bengi. Piye? Mboten. Kurang piye? Mak nyut ngaten. Oh. Munine. Lah tak dipraktekke lho. Lah Iya. oh nggih. Nyawang. Diwangsuli, Mbak. Diwangsuli ya. Suarane rada cekak. Mula aku iso omong to. Dadi sinden ki aja do anak-anak. Oh. Anggere manak kok terus suarane elek. Ah iya. Mbuh. Nyawang konang ya. Yen memajang, ayo Mbak Orisa. Yen memajang mong karo jana kuning jane rungokke swara sinden ngene iki iso do dienggo bahan lho nok bahan piye. Lah iki sinden loroe modal apa jenenge iki? Modulasi. Heeh, modulasi iki suarane iki wis beda. Tiwik mau suarane antep gede, Orisa iki suarane cemer. Heeh, cemen. Cemeng cilik ngeng ngono kuwi. Nggo semene iki beda kabeh kok nok. Oh, sing ngranyuwara sing pojok dhewe. Oh. Kene ora digedhek cengele ora nyuwara. Iya. Meso mambengi ngedan rane kan. Iya. Yo Mbak Ika. Pacitan monggo Mbak Elisa. Oh iki Mbak Elisa. Pacitan ora iso pleng Jawa banget. Iya. Mesti rada ana anu kalimat apa nada-nada pentatonis diatonis ora campur dadi siji. Iya. Terus yo atin yo panas udan kok udut. Ajeng iki piye? Sinden kok manut ora. Baleni ra? Bahasa aremu. Panas. Udan. Ya, parikan. Suwe ra parikan wis pirang-pirang panggung ra parikan. Mbak saka Mbak Tiwi, ya kagem sapa? Kagem Pak Haji Suwardi ya kena, kagem Suwardi Center ya kena. Ya mergo iki launching ya Suwardi Center ya seduluran sak lawase. Ya ngono ya, Pak. Ayo mulai ngarang kowe. Ya. Manuk
kacer. Manuk kacer. Tipe senter iki mesti. Apik unine. Apik unine. Apa terus? Suwarti senter. Heeh. Pasuduluran sak lawase. Wah, ya apik. Ya ming nirokke cangkemku mau. Iya. Aku muni Suwardi Center seduluran sak lawase terus digawe manuk kacer. Ayo, Orisa. Yo. Manuk seriti. Wah, mau bangsa manuk kabeh. Kowe iki ora kapok apa piye? Lah pripun to? Wetengmu le mblenduk iku alat karo manuk lho. Mboten Pak, mboten Oh ya kapok. wis. Wis ora bakal kapok. Terus Manuk seriti. manuk seriti Mencok ning kono kae. mencok neng kono kae terus Mugi Pak. ora ngandel ora. Ajeng dipoto niku. Terus Mugi Pak Suwardi Heeh. dados anggota dewan ingkang sae. Amin, amin. Ayo anu sok Ika. Ya, Tuku roti. tuku roti. Nggo sangu ning Borobudur. Nggo sangu nang Borobudur. Mugi Pak Suwardi Heeh. dados wakil rakyat ingkang jujur. Amin. Ya, dungane ya apik. Ayo Elisa. Ayo Sa. Rasan gagas jejermu wis bingung golek iki. Nganti tangane diakhiri. Aduh, apa iki? Ayo. Golek memedi Terus karo becak. nah, ku golek memedi karo becak, golek kowe golek pesugihan apa ora, Pak? Ya ben sing golek memedi aku kok le protes kowe. Ya wis sakarepmu. Mugi Pak Suwardi saged menampung aspirasi rakyat dan memimpin dengan bijak. Ya, apik memimpin dengan bijak menampung aspirasi rakyat tuwa banget. Ya. Terus jejere, yo. Apa ya, Pak? Nah, sakarepmu. Ayo. Kudune iki kene iki muni kowe wis mulai mikir. Ora lagi ra iso nggo mikir e. Oh, mbok mau rasa gondas. Tinggal omah nggone ndas akeh banget kok. Apa? Napa, Pak? Lah mau nek sirahe ra nggo mikir rasa go wendene iki tinggal ngomah. Terus piye rene gembung tok? Ha iya, engko dipasangi ruk nganggo ndasku piye? Gara cocok. Terus ya ming tingil-tingil ya wis. Mangan teri Mangan teri karo sego. karo sego. Angkringan. Kagem Pak Suwardi. Heeh. Mugi panjang yuswa. Lho iki ora ulang tahun kok. Lah ya ndongake ya oleh to. Ora hubungane karo wakil rakyat kok. Lah wis kabeh kok mau. Ya ora wae iso kok anggere gelem mikir. Lah apa kan? Kowe mung wegah mikir kok kowe. Lah apa? Pak Suwardi mugi tansah saged minangka dados wakiling para kawula. Ngono ya iso. Kedawan. Hah? Kedawan. Engko ora dawa ya protes. Apa iki? Ya apa iki? Pindah jazire. Ora, kowe urung rampung kok. Empon lho, kelempon. Panjang yuswa apa? Panjang yuswa piye? Nek ulang tahun Pak Suwardi iki ulang tahun panjang yuswa. Ngono. Lah piye? Ya ganti apa ngarang sithik ngono lho. Apa ya? Ben. Lho kon ayu sik. Mbok aja dipaiko. Lah iki ki mau mangane wis padu karo aku lho no. Heeh to. Ngono es magah. Wong manis yo apa ora mecucu kae. Heeh. Yo gawe. Nah. Terus iku lho. Iya. Aku mah kelingan es dadi ra kowe ayo. Yo asinden panganan tok men. Kon ngarang kok malah aku mah kelingan es e. Ya wis ayo apa yo. Ya diliwati.
mangan serabi duduwe legi selamat kagem Pak Suwarti mugi dados dewan ingkang boten korupsi. Apik kuwi apik ora apa-apa ngono kuwi bebas kok. Ya ayo jejere ayo Wahyu saya ndono saya angel mergane wis do dinggo kene wis ngarang ngono dinggo kancane waduh mati aku ayo yuk ning sing pinggir dhewe tetep tenang gawe cah pinter ya SDW 17 tahun ayo yuk dasku buyer sinden iki kata-katane mulai kasar kabeh. Mbok sirawe iso kok ndasku buyer. Terus Diasku buyer mikir polahe bojoku. wah. Rasa tok pikir polahe bojo kok dipikir. Iya, terus wis mulai saya ombo. Terus ya dasku buyer terus artine Kagem sedaya anggota Suwarti Center mugi tansah bersatu. ya bagus ayo ngono kuwi ora Suwarti Center ayo yuk terakhir yuk ya Mumet tenan iki ya. buyer apa Mangan bakmi nggo apa? aku iki kok malah mangsuli penontonnya apa ampun diganggu niki mikir tenan lagi mikir dikon mangan bakmi mau wangsulan kayak mangan bakmi nggo ngopo ya ora ngene ana sing ngomong meneh dinjeloki wae ora Ning pasar Mlatri wah iki tuku tampah. apa Tuku tampah. oh tuku tampah Kupinge kurang ajar we lah tak kei ide sesuk ora krungu wong banter kok. apa sing kowe mau niku nek aku kupinge aku krungu e adake ora krungu Kok tekon wis kowe teruske cerewet lho ning pasar Mlatri tuku tampah. iya Mugi Dokter Andes Haji Suwarti iya dadi dewan ingkang amanah. apik kuwi kok Wis kaya dikeploki. keplok kok akon iya oh penonton kok dikeplaki kok ayo dikeploki ya iya penonton iki cerdas kok